Eling-eling apane sih? Iya. Daga wis ketinggal ku wis lawas ning bokek. Iya. Jaluk apa pengen apa tinggal ngomong karo wong tua lanang. Segala-gala tak lengkapi sih. Hadir anak jareng basane akeh beli sampean ku anak munge-munge ya begawan. Iya mbok menawa pengen pakaian maning kun ku seret pakaian neneku. Bukan pengen pakaian maning sada gede. Tak perhatiakan sirak saya meni saya lembu awake. Iya dengan ya anu ya dasare mah bocah ilokan apa ya tas mangan turu dadi awak aku megar. Aja dinggo gawe bahkan tas mangan aja langsung turu. Awake megar dadi penyakit koneku. Nok. Aja menang kelawan menang nok ngomong senok karo wong tua. Oh. Kok kula sing arep ngawiti anu mas sampean kene anak ki eman ki. Aduh, ora eman memang segede semono. Tapi punten kin maya saumpama anak sampean ki duwe salah pribasane segede gunung. Sampean sing dadi wong tuane ki ngampura beli bakal aku. Lah ya sedurunge anak njaluk pangeburak tekampura dikit. Rumangsane isu niki duwe anak mung cuman semata wayang, mung cuman siji-sijine. Oh ning anok. Ya iya arepan priben. Sok ngomong senoke. Apa duwe masalah apa karo ngomong terang-terangan karo wong tua. Ngomong karo wong tua aja bare nangis nok. Rama. Nuh. Apa duwe masalah apa kau ngaten? Memang bakasan Rama kudu weruh. Sejatine kabunganten ki wis gawe bohong ning sampean Rama. Gawe bohong. Apa sih sing dipendem ning atine kau ngantem? Kabunganten bakal terus terang. Terang-terangan karo wong tua apa masalah apa? Rama ya perweru. Bawaras kabunganten urip kan percuma Rama. Astagfirullahaladzim. Ngomong apa? Becik pasti ketitik wong ala pasti wis bersuma senajan sampeyan sumpah
kulaku bakti nurut sa perintah yang laki aduh sekian sejen ngomong arep mengajak balik wis eman-eman mending ganti wong sejen bayi kau nganten aja gawe penasaran mering Rama Surosoan masalah apa sakit hati dek kamu nganten Rama rumangsa salah ning sampean bahwa rasa kamu nganten wis gawe kecewa karena beli terus terang ning panjenengan Rama tapi ning lebagian Rama Pengatan wis condong tekan ning waktu kamu nganten ning sapa suniti diri Rama selalu perhatian ning kau nganten najana kesawangan ning Rama kau nganten ki bahagia tapi sebenarnya mah ora Rama sandangan saya mene katone ning Rama seret duduk karena mangan terus turu ora Rama tapi Rama apa bayi mimi kajiramina minaka saking mundu sesampune matur sing gamblang sing terang Senoke ngomong terus terang karo wong tua bare wong tua aja bingung nok kamu nganten sampun bobot Rama Hah? Bobot ngandung kamu nganten ngandung astaga ya dewa jagat petaraku mimi kajiramina saking mundu blok jongor dewe ngaturaken matur paingan sir karyawan majak bahaya pengingereng-gereng ternyata sirang ngandung siapa bocah lanang hubungannya terap kapan karo sirang wah jara sampean ku beli bakal sewot lamun anak gue salah ngomongnya aja nyentak bokat krungu tangga batur wah ya kuniku aja sampai krungu ning tangga batur bagian kesalahan kamu nganten Rama lakonan urip kang sabar wong sabar langkalane mana dadi becike gantungan sepira dhuwure pendemen sepira jerone kamu nganten pasrah ning sampean Rama akibat sira ora terang-terangan karo wong tua astagfirullahaladzim Mbak hubungan karo bocah lanang sira nyolong-nyolong terjadi ngantuk ampun Rama Eling sarosoan bisa
bisa ngatur karo tangga batur, bisa ngurus karo tangga batur, bahkan wong sejen, tapi karo anak dewek sampai tekan kecolongan kayak Bapak panitia kan Agus, Bapak Dul, Bapak Bolang, Bapak Roro kami rengakeun. Nakone anak aja diresak-resak. No kayu kawung anten wis ngaku ninganan. Wis ngaku ning kesalahane. lamun orang katon matanya podari kira. Ampun kamu nganten Rama. Siapa bocah lanang ya? Terus terang kan Rama Sirofo. Kurang ajar, merusak nama baik keluarga. Kang Mas Mas Sesa. Udin jalan sereng nok iputek kedi. Kok kula sing arep ngomong ya waya. Apa yang ngomong si diriwangan kamu nganten. Bokat sampean pengen perlu bisa neno kayu kawung anten ngandung kinki dudu atas dasar oli colong-colongan. Bisa terjadi kayak konon seperti Kinki kawin mbak. kawin. Oh, sing dadi guru lakine sapa kini? Dudu wong sembarangan mbak. Sirine digamati digawa mati. Siapa lagi? Laki nenok ayu kawung anten kinki wong sing Cirebon mbak. Arane Gusti Sesarip Hidayatullah. Sarip Hidayatullah. Wali mbak. Astagfirullah. Oh. Malah lamun sampean kudu weruh nok ayu kawung anten kelawan nyanyem sekin ki pindah ning keyakinan, Pak. Dudu melu ning agamane sampean, sekian wis melu ning agamane wong Cirebon kula kelawan nok ayu kawung anten. Sareng ae denok bonde denok Mas Dokter Ludi sing Sira sembarangan temen mutusaken kayang konon. Bisane kula mutusaken kaya konon karena anak sampeane terlalu demen kelawan Gusti Sesarip Hidayatullah. Ya semestinya mas sira kudu terang-terangan karo isun sing dadi wong tuane. Lamun kula terang-terangan mungkin mangsa liya ning sampean kuwa. Aja nalakakan bimbingannya Rama. Kamu nganten sing salah Rama. Terus terang kamu nganten ngerasa demen Rama nih Kang Mas Sesarip Hidayatullah. Berarti sira keputusan ini mengkon pengen pisah karo wong Rama. Sareng pemuda Kartayasa pemuda mundur si sampai wani ngemet keputusan pindah lawan ajaran-ajaran ananing kesangyangan sing ananing kene. Nyingkir. Astagfirullahaladzim ya Allah. Mampus sing jadi. Pak. Ucapan sampean wong tua dijaga, Pak. Anak arep melu ning sapa arep beli melu ning wong tuaku. Wong tua aja kaya konon sampeanku. Ikhlas ridho ingsun pisah karo sing dadi anak. Anak kakek beli ajar anak siji-siji nek. sesepuh mundur Bapak Panitia Mamaku Agus Bapak Dul Bapak Bolang Bapak Roro Ayah Edenok Mas Udin Mama Yanti
kawonten bakal miyang Rama. Mangkat. Dudu be kawonten ora sayang ning sampean Rama. Tapi kawonten tetep milih Kang Mas Sarip Hidayatullah Rama. Krongo. Jadi keputusan ini sira mengkonon. Pilihan ini sira bagian pisah karo wong tua. Minggat, mangkat. Sekian pisan. Ingsun ora ikhlas ora ridon dan rainiran. Wong tua macem apa sampeanku? Kisrosoan sampeanku wis tua. Lara gering ari beli karo anak karo sapa sampeanku. Sementara ora duwe keluarga, tangga batur sampeanku ora pada akur. Aja kaya konon sampeanku. Ya Ingsun ampun. sing ora eman nanging anak sing ora eman karo wong tua. Ya tapi kini kejadian wis nyata wak bokat wis kudune sampean duwe mantu kelawan Sarip Hidayatullah wak tanpa nyadari sampeanku. Sirapa beli weruh kita seumur-umur musuhan karo wong Cirebon, karo Sunan Gunung Jati. Ya kun ku lembaran bengen wak. Kien tibane ning anak bokat wis kudune yen bawa wong Cirebon kelawan wong Banten bakal akur wak. Ya semestinya mah anakku kudu ndukung ning segala perjuangan. Kini lagi nyusun rencana bakal ingsun anak putu kesangyangan bakal nyerang Cirebon ki. Jadi sampean bener konon ngongkon mangkat sing kene konon. Mangkat No kayu kawunganten. bagian orang deleng anak saya. Ya wis kita matur wong sejen wak. Jareng basane no kayu kawunganten. Anak papa ning dedalan mangsa kelangan lalasana wak kula mah paling kelangan dedak tapi bakatnya sampean tinggal ngampun kawunganten mati sampean wong tua pasti kelangan beras wak. Selamat tinggal Rama. La ilaha illallah. Selamat tinggal Rama. Jahat sampeanku. Selamat tinggal Rama. Didikannya sira kaya konon. Didikane sira-sira apa ya turunane sampean wong tuane kenke. Tak tinggal wak. Ulah nonton ning kauripane sampean arep leban disadare arep leban dielinge sampean karo wong sejen maning yang emana karo anak dewek kaya kono sampean Tontonan nak sira tegang esuk. kaya dudu sifatnya menusa sampeanku jahat pikiran aku sing awit enom tekang tua semono ora roba-roba pikiran keras malaikate sampean ku semulak-mulak bae ndundasku Orang ladeni sira. nak kamu nganten menjakakan karena bocah kaya ya Allah. Kembang suka pangremaning Siti Siti bentar kang peputra kebat dening Irnawar sedang ngira pasang lu ingkang nempuk karang watu silaya keparas pagrem angen-angenting sumrembyan separo kegawa ngangin duh Gusti Kang Maha Suci supados asih ning kula
Geram-geram suarane rota denawa kepirang masing katedian. Maju terus pantang mundur, mampilane kabat si kanorawat awati mati. Sesampune matur kesuwun Bapak Kusnan matur kesuwun, Bapak Kusnan Dewi matur kesuwun. Mas Kudi aja lali Mas Lawaste, Mas Udin nokipun kang mirengaken Bapak Kusnane Gedi kang ditembang. Pemuda Kertayasa sareng pemuda Munde Gedi Bapak Dole jenjang mayang kami kulan teka-teki sampeyan siji minangka sapa gurunge sapa gurunge. Aye deno bonde deno pamahyanti kangen dijangku sareng adone gede adone sing ditembang. Sareng Bos Didi Bapak Nursin Bapak Dul Bapak Bolang Gedi Kang Kaji Muslim Bapak Hero Bapak Saman kang ditembang Bapak Saman Dewi Nokopi Nokopi saking rakopot Nokopi de pasaman sing ditembang. Nokopi saking rakopot sareng pasaman gede kang ditembang. Pos Didi eling-eling eling-eling mangkene mama eling mama mumpung ning dunya aja elok tuki amas Bapak Kusnan kang ditembang Bapak Kusnan dhewe kang ditembang. Kang Nurjaya Bos Martabak Dewi Kang Nurjaya Bos Martabak Kaca Warna Dewi sareng panitia gantungan Dewi didangkane sinerangaken Jalali Masa Labas Mamaku Agus Gede dilipur tanpa lawas dadi pikiran. Muda mundur sareng Bapak Kusnan kang ditembang. Bos Saman kang direngaken Bos Saman aja lali selawase Bos Saman kang ditembangi. Sirine digamati adat digamegan dalam hati korban jiwa korban jiwa. Ramyang-ramyang sahane limpah
Brebes aja lali salawase. Ya toli lagi lekase ning apa tembut ulang putih ambau raksa ananing alas babakan gila. Sareng basa maneh gede sareng bapak kosnan Kanggo Agus Ora subran lawan prantining dina bawa rasaning waktu kian beda anak terasa kakening aku. Mimi kaciramina gede minangka saking blok jongor mundu dewek sing ditembangi Ndelongaken bangunan aku anyawang gegodongan samya lumaking perkutut nganti pilar dening unine ing waktu kian welang putih hatlenge Mimi kaciramina saking blok jongor Mas Udine gede ananing panggonan aku panas dening paribawane dadaku madakan iki awak aku nganti pada gatel toli apa sing bakal dumadi